Iki hari ke-12 pas waktu aku nek nggone rumah sakit. Dadi iki ceritane aku ameh mulai. Dadi sadurunge aku nyoteng mulai ya aku iki lagi lurus sarapan karo bojoku. Iki asine posisi padang jinggreng iki yo jam piro ning aku gak ngeh wong aku gak ngecek HP. Aku mau intine nyoteng blokon luru kesuruhan iki suasana parkir ning nggone RSUD Suwondo. Lah pas waktu tak cek ternyata iki ameh jam 8 lur ya iku keadaane. Wah, fotoku swanger ya cah. Lah iki bojoku lagi ngidam lagi kepengin tuku apa ora mudeng ora jelas. Pokoknya anggere sembarang dhewe anggere dijupuki ae ngene iku. Aku ya ora masalah. Wong sing bayar dhewe ora aku. Nah, delok go longa kowa. Dadi cerita iki lagi nek nggone warung ameh tuku sarapan sego pecel iki jalukane bapake ya. Dene ya request ana ditukokno Aquasa ya. Aquasa 2 botol. Nek nggone kene aku ngenteni karo segone dadi aku ngombe es gude dhisik. Tak nikmati sik es gudene iki ya nikmat tenan. Aku suasana saat iki ya ceritane durung adus lur. Nek nyoting nganggo HP-ne bojoku po wangga sewangar temenan, kamerane jus lho kepiye neh nganci HP iPhone rega larang walaupun ndek biyen tukune kreditan. Ning ora masalah, sing penting dina iki wis lunas lah. Delok iki suasana pas mlebu nek nggone area pengunjung. Dadi suasanane kaya ngene iki. Yo ngapurane ya cah, aku durung adus. Asine aku nek wis bar adus yo nggo ganteng kaya Nabi Yusuf nawa nek cara diperkirakno. Lah iki aku mlebu nek nggone area cedak informasi. Dadi nek sing wis tau nek nggone lokasi kene mesti ngerti cerita sing ora cerita ding apa ya ngomong apa iki aku bingung ameh ngomong apa. Ya intine iki aku mlebu lift ya. Iki ameh menunjukkan kene ameh teko ning gone ruangan. Lah iki tak jek dolanan sik. Oh, kene wis nggawe video kenang-kenangan lah ibarate. Bojoku nek action dia wis ngono iku mecucu cangkeme karo tangan pis. Nah, iki suasana infus ibuku. Ning sebenarnya infus iki wis ora dipasang lur. Nah, iki ceritane bojoku wis ndiak kuat. Dene jalukane mangan bening sing ana lelene. Ya wis ora masalah iki jam 8.50 dadi perjalanan iki mau jauh banget. Kene posisi ngenteni obat ameh diterno karo Mbak Perawate. Aku iki lengar-lenger ning gone ngarep karo gawe konten jane. Ya konten sing FYP ning gone Facebook, nek TikTok, nek YouTube iki ning gone kene ana kabeh. Lah engko sak bare video iki ngupload tolong di slide-slide ning gone sadurunge ya cah ya. Lah iki ning gone kene bojoku ngeleh wis tak mbarke. Dhek njaluk jajan meneh lho. Akhire dereng-dereng iki nggawa sego apa iki? Nggawa sempolan kaya ngene iki. Ya wis sangger tak pangan tak nikmati lho kok jebule ana es degan barang ya wis. Iki posisi jam piro aku gak genah lur. Aku lali iki jam piro. Neng intine aku njaluk tulung karo bolo-bolo dijogo kesehatane. Pesenku ya ngono iku. Aku bingung cah ameng gawe konten apa. Jarene konten niku sing diniati karo hobi dan sembarang ding. Wis iki aku ya konten keseharianku utawa biasa disebut daily activity. Tolong ojo nganu ya, ojo bosen-bosen delok kontenku, ojo lali di-follow ya lur ya matur suwun.